kantun kagem pakul jurakane bakul pari wonten ing Jawa iku nembe rasa tata. Yen sinau ana netra sapa wonge sing ora nandang tresno janur kuning langkung lengkung sapa wonge sing ora nandang wuyo rasa tresno godong atas dati jantik atas sekres mo kastilan nanti pamujiku muka seliramu ora bakal lali najan sangwi sik Mas. Jan video syutinge palupi jan sing njaluk lagendenge jan. Tak kei keri dewi. Jan elok. Monggo dilajengke. Tresna iki ora Dukung spesial kanggo gerakan iki yo soto paluku kata sing bisa dibentuk anakku dadi wong randuwe janur kuning lengkung-lengkung sapa wong sing ora nandang wuyu rasa tresno rena wengi nanging aku ora bisa duweni godhong kates dadi jambi sekres kong kantilan nengati pamujiku moko siramu ora bakal lali najan sewindu katresnanku saya konek campur sari lomba musik jauh jan elok kompak jan video syuting palupi jan soalnya Mas Jolo dewe radio ini rano jan elok dasar soalnya ya elok Mas Jolo buatan pati om buatan pati oh, niki, biasa saya itu niki mbak di dalu penyanyi niki ganti melih gonta ganti penyanyi ini gawane oh gawane gonta ganti oh ngono oh ngono kita cukup jan elok mangga yeah.